Nomor piro? 250. Faidah. Satu kafir. Oh, dhuwur. Suratul Nasri. Kafir. Suratul Fil. Kafir. Oh, surat dhuwur dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Kafirun ate surat Al-Kafirun iku mantes sapane wong. Iku para maca sapa maning suratul Kafirun yaumul hadi dalem dina Ahad. Indah tulis samsi dalem nalika metune srengenge. Asra maraten kelan 10 pira-pira ambalan. Wasalan nyuwun sapa man Allah yang Gusti Allah hajate man. Udiat mengko tekani apa hajat. Idine talakan idina wa ta'ala. Iki timbane mel Kafri Day. Kafri Day iki dina Minggu. Dina Minggu pas waktu metune srengenge, pas arek-arek Kafri Dayan kae ya. Maca surat Al-Kafirun ping 10. Wis njaluk nang Allah, insyaallah jaluke keturutan. Hajate ditekani karo Gusti Allah. Ana amal-amalan dina Ahad isuan. Suratul Nasr utawi surat Nasr iku manete sapane wong. Iku nakosak ngukir sapa maning suratul Nasr. Ala isaini saben-saben suci min alatil harbi sange alat perang. Pastaqbalan madhep sapa man biya kelan suratul Nasr. Apa jenenge doa ing musuhe man. Nasara moko nulung ing man utawa paring menang ing man sapa Allah Gusti Allah. Alai ngalake adu. Aman te sampeyan iku aksara ngekeh-ngekeh sampeyan kirata ing maca surat Nasr fi salat ing dalem salat. Gusti pan moko den sembadane apa dakwah dungane man. Pas waktu salat maca surat Nasr. Iki dungane keturutan. Wa sedatan ditambah-tambah apa imane man. Wa keyakinane man. Suratul Ikhlas itu surat Ikhlas iku takut teman-teman wis dhisik. Ya dal kitab ing dalam kitab kathirun. Perkara akeh min fadhili asane pira-pira kautamane surat Ikhlas. Aman te sapa niku kara gelem maca sapa maneh surat Ikhlas. Ida asyara lan ping 11 sapane maratan ambalane. Wadalan hadiake sapa man ing ida asyara kuwi. Hadiake sapa man ing surat Ikhlas surat ida asyara lha apa. Lilamati maring pira-pira mati khofafa. Mongko ngringanake sapa wa kustawanhum saking amwat bi barokati aklan barokai surat Ikhlas Yarang sarean gak akeh surat Ikhlas kuwi diwacana ping 10 diadiano karo sing ahli kubur kuwi dosane diringankan. Suratul Muawwidah ini Surat Al-Muawwidah itu surat Falaq Nas. Iku huma utawi apa surat Al-Muawwidah niku awadatun. Pira-pira pangreksa. Min syarril jini sangi alani jin lan silan menungso. Aman te zaman niku qara huma maca sapa man ing surat Al-Muawwidah ini. Indah tukhul indah nalika mlebu ala dolim ning atase wong dolim. Kapal mengko nyukupi iman sapa Allah Gusti Allah taala saro ing alane dolim. Wa fi marani ku ing dalem surat Al-Muawwidah ini kuwi. Minal afisang kemanfaatan. Mau kai kemanfaatan la yusok kang ora kena den itung apa mak. Bismillah ta'ala kana lidina wa ta'ala. Al-Faidah titai faidah kami nanti ngana mual wati salah 90.
iku widzikir adiyati dalam nutul pira-pira donga al mustajabati kang den sembadani lisai kang kedue sabir pati al muqaddasi rahimahu an ibni abbasin radhiyallahu anhu inna aliyan satu menit sayyidina ali radhiyallahu anhu iku salah nyuwun sapa sayyidina ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya ning suci-suci minat dunya kang saking dunya pakolan lidah sing Kanjeng Nabi alati demi zat bahasane kang ngutus sapa lati ingsun bil haqiqatan hak nabiyan ing dadi nabi ma indi ora ana iku ing dalem sanding ingsun saya utawi suci-suci walakin alimuka lan tetapine mulang atau merwake sapa ingsun ing sira merwake sapa ingsun ing sira saya ning suci-suci terus ata nikang teko ing ingsun di atani teko ing ingsun ngene atani teko ing ingsun bi kelawan syek atani bener ya atani kang teko ing ingsun bi kelawan nggawa syek sapa Jibril malaikat Jibril pakolan nuli jauh malaikat Jibril ya Muhammad itu Kanjeng Nabi Muhammad diutaki kalimah iku hadiah minawi kang saking Gusti Allah azza wa jalla ilaika dumateng panjenengan kami kang ora den pari ing hadiah sapa hati wong suci koblaka kang ing dalem sadurunge panjenengan ora yatulan ora ndonga biya kelan nganggo hadiah sapa malhufun wong kang nelongso wala makrubunan ora wong kang susah wala tulan ora kawula khaifun kang wedi min sultan saking penguasa ila farraja kejaba bungake sapa wa Gustawan saing abdun kala do sapa aliyun sayyidina radhiyallahu anhu kake wong kok ale kaya apa atundunga sapa ingsun donga sapa ingsun biya kelawan hadiah ya nabi ya wa nabi ni Gusti Allah wala dhewe Kanjeng Nabi kul ngucap sapa sira Allahumma ya ibadi awamadu Gusti Allah ya imaduman ini ya awamadu Allah ya ibadi manhu sokone wong sokone wong la imada kang ora ana saka iku maujud lau ketiman ya saka ya gampangane ngomong apa ya tetanggenane wong utawa cekelane gampangane ya apa nih yang dijagakno ya datang den jagake wong ngene kene ya sanadaman sendenane wong ya sanadaman sesendenane wong la sanada kang ora ana sendenan iku maujud lau ketiman ya dukhraman simpenane wong la dukhra kang ora ana simpenan iku maujud lau ketiman ya saman kang nulungine wong kang nulungine wong lagi ya kang ora ana pitulung iku maujud lau ketiman ya karimal afi datang lomo pengapurane kang lomo pengapurane ya hasanat tajawuzi datang bagus peparinge ya kasufal bali datang ngilangi bilai ya dimarojaihu datang agung pengarep-ngarepe ya kang agung den arep-arepe ngene ya aunan doa paihu datang nulungi pira-pira wong kang apes ya mung fidal bukore datang nyelametake pira-pira wong fakir ya munjial halka datang nyelametake pira-pira wong kang rusak halka halikun halka
zaminun zamna itu ya. Jamak taksire jamak taksir sing anut mufrate anut wazan fa'ilun sing duweni arti rusak lumpuh iki rusak iki jamake melok wazan fa'la isim fa'il sing anut wazan fa'ilun sing duweni arti rusak iki jamake melok wazan fa'la halikun rusak ya halikun zaminun lumpuh ganti kan rusak zaminun zamna ngene gak fa'ilun ya ora fa'ilun karo fa'ilun loro fa'ilun karo zaminun zamna halikun halka maridun mardo loro masih rusak tuh ya maridun mardo mayitun asine kan mayitun mauta akeh yo kali ku yo pangling kadang iki yo munjial halka kadang dikira dudu isim fa'il sing jamak dikira dudu jamak taksir so gampang lali padahal wakil ya musinu zat kang gawe bagus ya mujamilu zat kang gawe bagus ya munimu zat kang paring nikmat ya mutafadilu zat kang paring utama antau te panjenengan iku ala didat sajada kang sujud laka maring panjenengan apa sawadulaili petenge bengi wadona dengan padang awan nurul komarin padang rembulan wasuau sampilan sorote srengenge wadawil mailan suarane banyu rong iki menungso greget nang menungso iki sujud nang Allah tunduk nang Allah maksudnya sujud nang Allah tunduk nang Allah kuwi petenge bengi padange awan bengi ya padange bulan sorote srengenge suarane banyu kuwi sujud nang Allah tunduk menungso sing padahal kaya ngono iki kon sujud kon tunduk angel hebat-hebat itu petenge wengi padange bulan padange awan sorote srengenge suarane banyu wa fi bisajanan suarane wit ya Allah do Allah la sarika ora kang nyekutna niku maujud laka dumateng panjenengan ya Rabbi do pangeran kula ya Rabbi do pangeran kula sumata tulun donga sapa sira ya hajat iki kan hajat ira latakum hale ora ngadeg sapa sira min maqam saking panggonan ira hatta istajab sehingga den sembadani sapa laka ira tumakola milih jauh sing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la tuallimu wa ojo mulangake sapa sira ing apa jenenge apa iku mau hadiah apa mau ya hadiah ya asubaha ing pira-pira wong bodho aja diulangno wong-wong bodho cara marai doa iki aja sembarang wong delok wong isik wong ora genah diulang donga iki kok diwaca mandi padahal ora gawe barang api digawe donga gak genah kok diadi kok nyamari mandi tenan berarti mandi donga iki yo waladi iki mau endi mung yo komola
mulai teko Allahumma ya imadaman la imadalahu diwaca sampe entek. Bar ngono terus ndonga njaluk nang Allah, insyaallah diparingi karo Gusti Allah. Para lan cerita sapa Imam Muhammad rahimahullah fi sanati ing dalem apa jenenge sanate Imam Ahmad Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala jatuh ke sapa rajul lanang ila Rasulillah mari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pakola nidau sapa rajul ya Rasulullah ayitu ayata indine tunggu. Iku afdalul utama pakola nidau sapa Kanjeng Nabi. Ayas ala antasala utawi doa Abdul iku yen to njaluk sapa sira to nyuwun sapa sira Rabb kang pangeran ira ala pang pangapura wal afiyat lan kewarasan to keselamatan di dunia ing dalem dunia akhirat lan akhirat. Donga sing paling ampuh munggo Kanjeng Nabi ya donga sing isine njaluk apa? Di ngapura dosane karo njaluk supaya diparingi keselamatan donya akhirat. Sekarane selamat donya akhirat karo di ngapura dosane. Sing paling apik. Allahumma inni nas'alukal afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Paling ampuh. Dene njaluk rezeki ya ampuh. Tapi aja lali ana sing luwih ampuh maneh iku njaluk di ngapura dosane karo dislametno donya akhirat. Jawa ora apa-apa ya Allah nyuwun paring pangapura kula jenengan slametaken kula donya akhirat. Tumataune teka sapa rajul Kanjeng Nabi. Minal gati mulai dina sesuk. Pakolan ngucap sapa rajul ya Rasulullah ayutu ayata indine tunggu dene utama. Pakolan lidah sing Kanjeng Nabi antas ana yen to njaluk sapa sira Rabbaka pangeran ira. Ala paing pangapura walafiatan kewarasan. Itu ning dalem dunya akhirat lan akhirat. Tumataune teka sapa rajul Kanjeng Nabi. Asalisa ing dalem ambal kaping 3. Pakolan ngucap sapa rajul ya Rasulullah ayutu ayata indine donga iku abdul utama. Pakolan lidah sing Kanjeng Nabi antas ana yen to njaluk sapa sira Rabbaka pangeran ala paing pangapura walafiatan kewarasan. Itu ning dalem dunya akhirat lan akhirat. Painaka krana sak temene sira iku idauti ta ing dalem kene den paringi sapa sira ing apa ambek ila akhirat ing dalem akhirat fakot aflafta monggo teman-teman bejo sapa sira ngengkel kandhane Kanjeng Nabi kaya wong badhes karepe kon wae donga sing nyambut gawe penak ngono paling iki sugih no diomongi Kanjeng Nabi donga sing sae ya donga njaluk di ngapura dosane karo diparingi seger kewarasan dunya akhirat. Oh nggih Kanjeng Nabi. Mulai sesuk teko maneh. Wale donga sing paling sae niku napa jenengan? Ya kuwi sing kaya dhewe iki lho. Donga njaluk di ngapura karo diparingi seger kewarasan. Sesuk jek maro maneh janji ngengkel kaya wong badhes iki ya. Karepe mosok kuwi sing liyane sing sugih apa sugih ta rezeki lancar ta dadi apa ta apa camat ta bupati aja apa dijabur ya Kanjeng Nabi ya kuwi ora liyane kok ngengkel cara awake dhewe Kanjeng Nabi ora Kanjeng Nabi sabar cara awake dhewe bleker awakmu bolak-balik diomongi angel kuwi percaya gak kuwi cara awake dhewe Kanjeng Nabi ora Kanjeng Nabi Bapak aflatan awakmu kuwi diparingi ngapura di ngapura karo Gusti Allah diparingi seger kewarasan ning donya akhirat
Wis kuwi bejo awakmu isan kuwi. Faqat aflahta. Kamu teman-teman bejo. Qala semasa Al-Jazari. Fal yungdor, becok moko becik den tingali. Sapa laki wong kang duweni akal ila miqdari hadil kalimati. Maring pangkat ikilah kalimat. Alati ikhtarohuma kang milih ing hadil kalimat. Sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cara biasane wong njal isine tungi Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyata. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Jawa ya ora apa. Pokoke isine njaluk ngapura karo kewarasan lah sikil. Dunal kalami ora kalam. Dunal kalimi ini ya. Kene alipin ya. Dunal kalimi duduk utawa ora pira-pira kalimat. Dunal kalimi ora utawa duduk pira-pira kalimat. Pae naman kana sak temene wong utia kang den paringi sapa man. Al afiyata ing kewarasan faza moko bejo sapa man. Kawarasan atau selamat bima klan perkara yarju kang arep-arep sapa man ing maya. Wana jalan selamat sapa man bima kelawan perkara ya khof kang wedi sapa man wa tawakal temen-temen tumpo-tumpo. Tumpo-tumpo itu. Tumpo-tumpo akeh banget lah, akeh banget. Anu saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa doa-doane Kanjeng Nabi bil afiyati kelawan jaluk apa jenenge kewarasan ya menawi khamsina awit kira-kira saking saking kira-kira 50 apan tarikon dalane. Jadi Kanjeng Nabi ku donga sing model njaluk kewarasan iku akeh ya. Renorno, isine iku njaluk kewarasan kabeh. Tapi kata-katane modele iku renorno. Isine siji njaluk kewarasan kuwi. Enek 50 sampeyan. Kaya Allahumma doa Allah lha iku jane iki ya. Allahumma doa Allah ini satu meneng ingsun iku as'aluka. Nyuwun sapa ingsun ing panjenengan ala-apa ing pangapura wal afiyat lan kewarasan di dunia ing dalem dunya akhirat iki enek ngene al-baitat ta sate ngalaman sangatnya 10 iku fil aufaqi dalam pira-pira wifik asapati kang 7 alati lil kawakib kang kedue pira-pira lintang mindalika iku termasuk mungkin aufaq alwifu tawifik atulati kang basa nyeper telu ala diwa kang tawifik iku mangsubun dan bangsake lil qamari man rembulan man kang te sapane kunako samukir sapa man ing wifik ala kahroba ing atase wesi sembrani iki ngene besi sembrani ala kahroba ing atase wesi sembrani watoli khali utawi lintang kang metu watoli khali utawi lintang kang metu wal asadu lintang asad wal qamar utawi rembulan kumutasilun kang tetemu bi utorid da kelan lintang utorid afadam kok maidaya apa wifik sahi kok ing kang diani wifik an-najah ing berhasil ilbayin dalam adol wasyiro ilan tuku min zubunil badohi saking piro-piro bayane saking wazubu ya kaum bendina wazubunil badohi lan larise piro-piro bondo dagangan larise piro-piro bondo dagangan binilai ta'ala oleh idina ta'ala wadautikal adat wadatu ismi hitungane asmane Allah
rupane al-fatahi asma al-fatah wa dzikra surah suratu gambare wifik kama tara kaya weruh sapa sira gambar kuwi pamin dalika lan ku setengah saking mengkono-mengkono ya aufak alwif kutewik arupae kang basa nyeprapat mangsubun utawi wifik rupae ku den bangsake ila utorita maring lintang utorit man kang utahe sapane wong iku nakosa ngukir sapa man ing wifik ala fasi zumrudin ing atase mata ali-ali jemerut ing atase matane ali-ali saking jemerut ahdara kang ijo jemerut inten sing ijo jenenge jemerut katulistiwa ngene grup band Jamrut kan tawene itu ya mereka inten zoom asline zumrudun ngono jemerut inten ijo wangel gol-golane watolu halute lintang kang metu watolu halute lintang kang metu iku asumbulatu lintang sumbula wa utorit lan lintang utorit wa utai tolit tumas urut kang bagus man kang utai sapa niku hamalang gawa sapa man adal faso ing iki lah matane ali-ali zumrud ku mau iku kudu ngerti ilmu perbintangan atau mongko paring ing man sapa Gusti wal ilmu al hikmah lan hikmah wa basatolan beber sapa Allah hikmah kuwi lha bapak manane ilmu manfaat wa basato ilmu manfaat cuma sing mengarah nang anu nang gone kaya apa ya kebatinan ngene lha ilmu ya maksudnya ilmu kene ilmu al-ilmah itu maksudnya ilmu syariat tapi lah hikmah kuwi ilmu manfaat tapi sing mengarah nang ilmu batin ya wa basatolan beber sapa Allah al-qulub ing pira-pira ati ala mahabbatnya demen man wa yasalon gampang sapa Allah aling atase manas babar sing terus babar rezeki insyaallah taala wafilan iku ing dalem wifik rubayar batu asman te papat pira asma min asma'i la ta'ala sing pira asmane taala ada dua kang utawi hitungane arba asma iku 386 wa ditakilah gambar iku surat gambare wa dal wifku rubai amin dari kalau setengah saking mengkono apa itu asma amin dari kalau setengah saking wifik dari kalau wifku alif kota wifik al-khumasi kang bongsonya perlimo wa utawi wifik khumasi kumang supun dari bangsaki ila zuhrati maring lintang zuhra lil farohi karena kanggo bunga masyurah dikisi bunga wa datilan waladati lan pira-pira enak wa tiwiku masih mutadomiran kang nyimpen hadir ayat al-karimata kang mulya rupane farihi nabima atahumu wa min fadli idan akosa idan kan ngukir sapa man ala laufin antese papan ndapin kang saking emas inda kauni zuhrati ing dalem nalikane anane lintang zuhra ing dalem nalika anane utawa anane eneke lintang zuhra iku fi hadiah ing dalem pelanggerane zuhra minasyaratoni saking apa mau jenenge bintang saroton lintang saroton wal mizan utawi
lintang mizan jenenge iku mas'udun kang bagus minal mustari sange lintang mustari paina sofi bau mengko satune wong kang duweni wifik iku laya zalur al-naran sapa sofi iku masruran den bungake wa wisrilan gawe bagus apa wifik waya seluku lan bagus apa wifik liman kanggo wong Wako angkat ngibo sapa man visi jenis kabar. Yes kawe. Wasil kulan patut ngene, wasil patut apa adal wifik. Liman kedue wong wako kang tumiba sapa man visi jenis dalam penjara. Wal asri lan dentawan to boyongan. Paina mengko sak temene wifik iki fariju ngilangi susah. Apa wifik anu saking man wa intandaro lamun to angel apa adabu mas yuk tabu muka den tulis apa wifik ala kahidin ing atase kertas bil miskin lan nganggo minyak misik wa zafaron ya zafaron wa mail warti lan banyune kembang mawar wa ditekilah gambar iku suratu gambar wifik kamatara kaya loro sapa sira isop hati lembaran ana ati-ati kang bakal teko insyaallah taala wa dilibku ta iki la wifik aidon kalimale maksudipun den bangsa akili surati maring intang sura yura kabu den susun apa wifik wa ya yura kabu kang den susun apa wifik wa ya utawi wifik wa ya utawi sukra kuwi darajatul mustari dalam derajat intang mustari failu kang utawi wong kang agawe wifik iku la yata khalafu ora ketinggalan sapa fa'il anu sing apa iku layak takhalaf ora ketinggalan anu saking fa'il apa saen suci rezeki kang sing rezeki wa amri masilan pira-pira lan perkarane pira-pira pengupa jiwane fa'il insyaallah watakuna ana sapa katibatu wong kang nulis wifik iku miskin wakata kula apa kitabat nulise wifik bil miskin lan gemisik wa zafarani an nya zafaron wa ma'il warti lan bayune kembang mawar wa filan kidan wifik sapatu asma'in utai pitu pira asma kama kene barang saya daru kang bakal pertelo apa ma laka maring ira wa ya utawi sapatu asma iku kafin asma kafin waniyun iku kafin ghaniyun karimun wahabun fatahun razakun zitauli asma kafin ghaniyun karimun wahabun fatahun razakun zitauli wadi taikilah surah iku surah tu gambare wifik amin dalika lan iku setengah saking kena wifik adalil ku taikilah wifik asutasi kang bangsa per 6 ala diwa kang utawi wifik kumangsupun den bangsa iki ila samsi maring srengenge wa wa utawi sames iku kawakibud diyai pira-pira lintang padang wanuri lan tegese padang wal istilah ilan nguasai ala umur ing atas pira-pira perkara kuliah sakabehane umur ini ta'ala kalau laidina ta'ala amin manafi dari kali setengah sayang pira-pira kemanfaatane mengkono-mengkono wifik qaulu ta'ala tarupan rafi'ud darajati dzul arsy yulqir ruh min amrihi ala man yasha min ibadi hadir ayatu tagil ayat al-karimatu kang mulya ku ada jauh hitungane hadir ayat iku 300 namanya
3756 Faidaruki paling dalam kalian susun apa hadil ayat ya dalil ke dalam bibik kaya kuno apa naksu ngukire ya dalil bibik iku filau kene dalam papan ndapin kang saking emas au yakuten utawa apa inten ahmar kang abang pasam sitai lintang sames iku fi awali darajat ing dalam awali derajat minal hamli kang saking buruj hamli itu lintang hamli mustari utawi lintang mustari ku landirun kang ningali ilahe maring sames tasdisin ing dalam para 6 au taslisin atau para 3 ida sohibau ing dalem nalika nggawa ing wibik sapa man wong yaji tukang nemu sapa man fi qalbi ing dalem atine man dupaning apes awasa atau gresah ing tafa moko ngalah manfaat sapa man iklan wibik wamtanalan nyegah sapa man mingkuli suin wamtanalan nyegah apa wibik nyegah utawa kacegah sapa man ngene wamtan kacegah sapa man mingkuli suin sang saben ala wataya syarat lan dadi gampang lau kedue man apa almatolibu pira-pira pepurian kulo wis kabeh matolibi dilai taala wa diutakilah surah iku surah tu gambari wibik alhamdulillah.